No, dalang -dalang poyong, no, mas Ahmad Asrafi, ben asli pundita, oh, kula asli Gunung Kidul. Kula wong Mas, kula Gunung Kidul. Judo menika Ponjong Sidarjo Ponjong Gunung Kidul dadi padha-padha Gunung Kidul. Bawa dandang gula. Lamun siroh Wah mas Margo Mugitini malah Kau kon... oh, dandang guloh Anto Jatuh Krami Kami liyoh Wanita kang nyoto Ojo waton Waton jat pangkaat iku bisa sarah wungan kapi luting wicara kang manis mane Marmane Denprayetno Nah, ngawetan ini kuning, mbah bener mbah lupet ini ku mau Luang mas Marga Mukiden dan ini Umpami mbah ten pener ya, saistu jalo ngapuro Pokoknya ini waton uro-uro Ulam baten, ya repot eh Ura seniman dati, nge ngu gratul-gratul Buh bener mbora pokoknya waton nembang Iki lha mergo request dadi wani wirang. Wani wirang wani dibuli. <laughs> Terus anak maning ki sapa ya Mas Amat Suluk, wayang Mas Gatot Jayu. Ani sesuk kula tak ngapalne dhisik. Lah kula niku mboten apal panak Sulo wayang. Amargi nggih sane dalang. Kukusing dupa ku melun. Mening kentiasa ngapake Kawanku sagung cacan Nah, itu Mas Genjik Ceria itu yang pinter suluk Wah, naik pulau jangan beliru Awasnya rampung <tuh> Sang suatamu genyo Dawo rawadya palla tinata lan ka dititi thoyotaya sang Suwotong manjur uning-ngo Minjang bidal kumuruh Saking asti nonagri Om Engkang peloh Koswa prapusanan niroh Lir Surya wedal iroh cara nitih to mong mong sapa ca merbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan kunung kunung sakit jalan om oh, uh, mari kali suruh eh waduh, ah, mas amar pradopo wah dalang solo uh, mulai buatan kalian tuh menikah putra kiwar seno seleng lers gih wah kapan-kapan pengen soan uh, penjalanipun kiwar Ya Amar Pradopo, waduh matur sembah nuwun mas Ini kawuran awur wah. Aduh sembah nuwun sembah nuwun Wah diberkahi karo mas Amar Pradopo Dalam muda yang alenggah wonten Solo mbok nawi nggih Solo Wah sip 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 sip, sip. sembah nuwun Baik terus pun cocok damel wiraswara pak Waduh hmm. anas wiro swara ning wirok swara menawi kula eh <laughs> uh, wonten Mas Tegarirawan swantene jos uh, iso tinggo mangkel-mangel kuping <laughs> tung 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 kler <laughs> Mas Faisal Saputra lajeng wonten menika Mas Rapel Antoni nggih oh, oh. sainggilipun menika Oh, Mas Dewi Wardani Pak Gatot mbok ngundang dagelan Jogja diajak podcast ben channel-e kaingi sirup ijo. Iya. Hmm. Wala <laughs> malah jengane maniki ketoke stand up comedy. Woo. Ahmad Kanafi nyuwun nomor WA-ne Mas. Umang mangke nggih wonten live chat. Apa? offline nih mangke monggo komen lajeng kalau caos singgi mas singgi lajeng wonten Rama Wijaya gerabak Magelang salam seruput kebul ya salam seruput kebul kopi nasi seruput uh, udhude, kebul kebul Pak Kata Jatayu mugi tetes uh, er, regenging suasana dalu puniko amin matur sembahun dan sampun nampi suan kulo gih mas Mas Rafael Antoni, buta bajul seto awa ku parnas bakung awa ku parnas We kapok weh kapok weh aku tak paten ni kue orang ngajar ya aku ilmu dati undurur kudurur undurur jenuk undurur krisnu iya <laughs> yeah, mas apel antoni waa isna ya aska cinta tolong mas gatot golek dalang sing lucu di streaming di sini dari salah tiga oh siap Ye, jadi PR saya baik terus elok sangat pak pripun carani pun kesannya sakit gregel mau pak suwanten nih waduh kelesan lo niku nganu mas kenapa menapa suwanten gregel niko amargi kulo meniko nateh dades tukang becak <laughs> ora nyambung yo ora ana dalang-dalang sing iso didol koyo ngono